Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjing para pensawan, kula lan rencang-rencang kula saking kelompok pura mangku negara badhe nyariosaken hasil kunjungan kita sedoyo saking pura mangku negara ing kota Surakarta. Saderengipun tepangaken nami kula Rahma Putri Mayanti lan rencang-rencang kula kula Eca Putrianti, kula Vita Ardiana, kula Fadila Auliasari. Saderengipun uga kula badhe Tanggut rumihin, rencang-rencang ang tos moten Pura Mangkunagaran iko nopo. Lendering ang tos, yuk sarang-sarang wisani! -sarang, Lendos rencang-rencang Pura Mangkunagaran puniko, minangkak raton Kedepatan Mangkunagaran ingkang diadekakan jening Ratimah Said, utawi Pangeran Mangkunagaran Kamisan ing tahun 1778. Pura Makugararan punika dados papat pemerintahan Soho Pusat Kebudayaan Jawa ing Okdalin. Pura Makugararan punika ngedahi arsitekstur Jawa klasik ingkang dipenngkai kalian sentuhan Eropa, ingkang nudosakan unik, Pura Maku negaran punika nyiben kaah unsur budaya lan sejarah ingkang lestarikakan tradisi seni Soho budaya Jawa. Pura Mangkunegara niku wonten pendopo ageng. Pendopo ageng niku napa sih? Pendopo ageng niku bangunan utama kang ageng sangat kanthi ornamen ingkang nyawiji sawijinipun budaya Jawa, Eropa, dan klasik. Nah, perpaduan itu minangka paringi suasana artistik solo secara ingkang khas. Ing pendopo menika Para tamu sakit binarak sesarangan abdi dalem ingkang paring pawartos bab silsilah soho sejarah hibun pura mangku negaran. Ingkun agung abungiku wonten singa mangku negaran. Niku satu ngaling pasangan patung singa perunggu ingkang jados simbol kekuasaan soho penjaga saking penopo abung kasipun. Patung singa meniko kawusit saking perunggu ingkang motif sami kalian lampu-lampu hias ing pendopo. liyane punika patung singa oggiugi lambangken Kemulian keberanian soho kewibawaan Pura Maku negara lantai ing penko agegung Pura mengkunegara pedamel saking marmer asal Italia waranipun seke menyika final ada coklat. Amargi nate banyu naliko banjir tahun 1996. Nami, wonten perangan alit lantai hingga taksi putih resik. Meningko tanda bali, pun buatan nyebar rata wonten ing perangan pendukung. Sadarangi pun melebet dan nindak lantai puniko, para rawuh dipunyuwun supados busuk sandal utawi sepatu minangka wujud pakurmatan dumateng papan suci puniko. Langit-langit ing pendopo pura mengkenegara puniko mbeten namung dados pangripa hiasan. Nanging ngandut tegas saha piwulang gesang ingkang kiat sangat. Saben waranipun ing beriku gadah makna spiritual ingkang jerok. Meningko, pangiling-iling dumateng manungsa supados tansah elinglan waspada dateng gusti kang maha puasa. Saben warna ing langit langit pendopo agung gadah makna spiritual ingkang jero. Warna kuning alam mengakan semangat lan pepadanging mana biru minangka pangoyaman saking bebaya. Ireng memberakakan kegiatan lan kewaspadaan. Ijo paring katentraman lan nyawiji kalian alam. Putih minangka tanda kesucianing pikiran. Oren ngusir rasa ajarih lan maringi pengajap pecik abang ngeberakakan keberanian lan ngedalakakan niat awon dene ungu nyerenakakan pikiran alalan nuntun manah tumuju kanan mati. matin saklah pun tepat ingat saning pendopo wonten peringgitan papan ingkang kapejang potret-potret para kanjeng busti pangeran adipati mangku negara soho pun saking jaman rumiin memugi sang menipu Ing ngarep dalem ageng wonten kamar utama ingkang dados papan suci lan boten kenging mlebet dening wisatawan. Papan punika nate kapika kangge umum. Nanging wiwit Juni taun menika dipuntutup miturut dawuh Kanjeng Gusti Mangkunegara Sedoso supados kasakralan lan ajining papan tetap KSD. Teng ajeng dalam ageng wonten ukiran surur minangka ragam hias klasik Jawi sing Sugi, teges simbolis lan nglammbangke akulturasi kabudayaan utamane pengaruh saking Eropa. Motif punika kalebet salah satuunggaling ragam hias utama ingkang meresep ing menika uncur arsitektur ing pura mangku negara. Salah jinipun bila gantung wonten pendopo ageng pura Mangkunegaran, asalipun saking koleksi bergaya Eropa ingkang dipun astor datang keraton in abad datang samelas. Ing awalipun, ini meniko dilah lilin utawi kron. Ingkang lajeng dimodifikasi dados dilah pijar sarang melegotipun listrik. Lan panempatan suhu ornamen-ornamenipun, nirminaken pengaruh arsitektur lan selera kolonial Eropa ingkang menyatu kaliyan ragam hias Jawi wonten pendopo mangku negara. Gusti Nurul ingkang ngagungani asma Jangkep Gusti Raden Ajeng Siti Nurul Kamaril Ngasarati Kusumawardani. Inggih menika Putri Tunggal saking pasangan Kanjeng Gusti Adipati Mangkunegaran lan Gusti Kanjeng Ratu Timur. Ibu pun setunggaling tiang bangsawan putri Kaping Kaliwelas saking Sultan Hamengkubuwono itu utawi Kasultanan Yogyakarta. Gusti Nurul mawari kesantikan saking sang ibu, ingkang ugi ngagungani pasurian menawan. mreneku kawonten kursi-kursi ingkang dipun gunakaken kangge papan lenggah para tamu ingkang rawuh dhateng pura mangku negaran. sampun mirsani semanten agunging kula Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <syukurna> Bye -bye. Oh,